Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bosku semua. Iki terutama untuk emak ya, untuk emak. Iki Kang Masmu raiso apa jenenge iki raiso ngadu apa-apa mergo jenenge wis ganti kanjeng. Wis ganti Nyimas. Jadi kita kado saanane ya sampean trimo wong Mas hobine mancing, dadi ya diterima apa anane. Sik. Tapi aja diguyu, kadone terah kuwi. Anane kuwi ra iso ngado sing piye-piye, Mak. Jadi tak ucapno selamat berganti jeneng. Dadine ya sing tetep semangat nek nge-live, tetep semangat wis pirokon bahasa sing gak oke. Ya, kadone tak spilno. Gong Agung. Ngene ya, rungokne rasa ngomong rungokne. Nah, iki kan mae lagi ganti jeneng ya toh. Nah, ganti jeneng dadi Kanjeng Mbuh Nyimas ngono ke aku ra ro ngenteni surat keputusane. Dadi iki aku ra iso ngadu. Dadi we sauntara tak kadokno kan selama iki jadi manusia toh. Dadi dadi kok nek di rumah mae ya sing tenanan ditukokno akuarium wis dadi iwak neh. Iwak apa, Jo? Iwak duyung toh.